Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, sampean gak percaya ning Arab Saudi ki, Pak, negara Islam, Pak. Ora enek wong wedok ning Arab Saudi adang nyapu omah mbah-mbah gak enek. Lah sing adang nyapu omah mbah-mbah sapa? Lek ra wong Blitar, wong Tulungagung. Didadekne TK. Lek awake dhewe gak sanggup adang nyapu omah mbah-mbah, tulung golek pembantu, Pak. Mula wong wedok Arab niku yo ceritane, lek petang dina gak dikumpuli sing lanang mboten kuat. Nyapa mergo wong wedok Arab ki nganggur terus, adang nyapa omah-omah sing nandangi pembantu. Wong wedok Arab ki uripe mek dolanan HP karo delok TV. Sing nomor loro, wong wedok Arab ki lek dahar lawe mesti iwak wedhus. Lah iwak wedhus ki meningkatkan tensi birahi. Nafsune wong wedok tambah gede. Wis nganggur mangane iwak wedhus, petang dina gak dikumpuli ndak kuat. Lah lek wong ndono, lah mbok 2 wulan ra dikumpuli ndak masalah. Lah nyapa siji ra tau leren nek nyambut gawe, nomor loro ora mangan iwak wedhus lek ora rewang. Mula nafsune endek. Jenenge 2 wulan iki cedheki sing lanang, ayo temak, ayo malah ra kere. Lah nyapa temak, yah kowe iki piye to? Sesuk le wayahe tandur. Kalau wayahe nimpal letong. Lah tibane wong wedok ndono hebat istimewa. Tibane ning kene sing adang nyapu omah-ombah wong layakkah laki-laki kereng karo wong wedok? Ndak pantes, Pak. Mergo awake dhewe uripe dibantu wong wedok. Wong wedok iki lek gelem kerja ning Arab, adang nyapu omah-ombah, sakniki gajine 8 juta. Aku tak takon, sampean bantu suami adang nyapu omah-ombah bayaranmu pira? Kayak ngono kok kereng cetil pisan. Ya tenan, Pak. Mulai nek dawuh sok ning neraka ki sing akeh isine wong wedok, kuwi duduk wong wedok ndono. Mergo wong wedok ndono hidupnya membantu mula minimal 3 wulan pisan, Pak. Tulung mak cah-cah tukokno klambi anyar. Alah wong 600 ya wis apik. Sampeyan iki lek ditukokne klambi 600 berarti sak wulan digaji 200. Murah-murah. Lek enek wong lanang pelit karo sing wedok ndak pantes, kadang bodoh ki lho ya ora nukokne klambi. Aku kira sapa muni blas. Kula ning anu Bu, mula wingi panitia tak omongi, Mas, golek ngaji ibu-ibu saleh ngarep, aja adoh-adoh karo aku. Mergo aku ki lek ngaji butuh enek sing nyaut. Nggih lah sing gampang nyaut ngaji kula ki ya ibu-ibu. Aku seneng lek tak terangne muni blas. Tenang. Kaya mau muni mbote. Ya berarti ngrungokne ngajiku. Yo, besok Kanjeng Nabi guyu apa? Mbote. Kanjeng Nabi ra ro karo mbote. Lah tenan, Pak. Sekali tempo bojo ki dijak rekreasi, disenengne. Nggih napa nggih? Aja mek dijak drep tandur. Sekali-kali jak ning pantai, ayo dik ning pantai. Nyapa, Mas? Ya sekali-kali kayak film India. Engko lek kok kono mlayu terus etok-etok tiba terus tak tubruke. Aku ora pamer, yo biasa bojo kula tak jak ning JLS, ayo dik melu ngaji, tak inep ning hotel. Lho pancen wong Kanjeng Nabi ya ngono kuwi lho, mbantu terus e. Kula iki ora sombong yo, bojoku ki ajeg pendak 3 wulan pisan, mesti tak lebokne toko klambi. Sapa sing muni dilebokne tok iki mau? Ya tak tukokne wingi tak lebokne ning toko sing gedhi dhewe nang Blitar, Dik mlebu milio klambi sak sirmu, sing penting aja punjul 50.000. Tibane padha cowet ile tiba. Mula ayo para bapak awake dhewe iki sing sabar karo bojo, karena hidup istri itu membantu suami. Mula jenengan berbahagialah karena hidup panjenengan berbakti kepada suami. Jeng Nabi ki nate panggih dateng dalem Sayyidah Fatimah. Ndok jeng Nabi Sayyidah Fatimah wadul bah nyapa jenengan pirsani tangan kula. Loh,
Lah napa kok akeh kapale? Nggih niki, mergo bendina ngedangni daharane Sayyidina Ali. Nyapokne dalem Sayyidina Ali, ngumbahne agemane Sayyidina Ali. Bah, kula niki putrine jenengan, mbok kula jenengan golekne pembantu. Mosok anake Nabi ra ndek pembantu. Wong ning Tulungagung anake kami tuwa ndek pembantu. Apa jawab Rasulullah? Nduk, aku ki lek pengen apa-apa malaikat royokan. Kowe rasa hadang tak kongkon malaikat selesai. Rasa nyapu mah selesai malaikat sing nandangi. Umbah-umbah ngongkon malaikat selesai. Tapi aku enggak pengen ngono kuwi, Nduk. Aku kepengin kapal ning tanganmu kena gawe saksi nang akhirat lek hidupmu membantu suami, kuwi kapal ning tanganmu kena gawe karcis, kena gawe tiket mlebu swarga. Mulai ibu-ibu sing tangane kapalan ora sah diguntingi. Sikile sing nyelepor pecah-pecah jarno kena gawe saksi hidupmu membantu. Kesimpulannya sesuk adang neh ya. Sok umbah-umbah nggih, nyapu mening berarti wis. Kono langsung lah kuwi sing tak enteni. Lah kae sing isor kok wis entek kae. La ilaha illallah. Wah wis dumomne ngenteni didongani yo. Lha wi teronge akeh entek liyan kuwi. La ilaha illallah. Wis entek. Astagfirullah. Ya kuwi apa duduk wong kene to yo kuwi. Ya wong kene. La ilaha kok ora padha karo sing kene modele. Ya Allah. Ya kari piro kuwi rek? Apa duduk wong sendang kuwi? Ya wong kene. Lha kok ora padha karo sing kene. Lah kene jek utuh ngono kok wis entek. Nikmat sing paling agung dalam hidup ini nikmat lahire Kanjeng. Mergo eneke jagat raya niki tibane mergo eneke Kanjeng Nabi. Hingga Allah dawuh wonten hadits qudsi Muhammad cara ora ning awakmu aku ora wujudne jagat raya iki kok. Oh, cara ora krana awakmu donya iki ora eneng. Jadi enenge langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, eneke bumi, lautan, hutan, eneke gunung, eneke jagat raya niki. Eneke Indonesia, eneke Jawa Timur, eneke Tulungagung, eneke Sendang, eneke Dono, kuwi mergo eneke Kanjeng Nabi ra enek, Dono ra enek. Dono ra enek sampeyan ya ora. Lho kok guyu diomong. Dadi eneke awake dhewe mergo eneke Kanjeng Nabi. Mula patut disyukuri dinten kelahirane Kanjeng Nabi mergo eneke Kanjeng Nabi ndadekne eneke makhluk niki. Lah terus Kanjeng Nabi niku dienekne karo Allah, diwujudne karo Allah. Niku kon nyapa to kok Kanjeng Nabi diwujudne niku lho. Tibane Kanjeng Nabi iki kanata akhlak. Kanata moral, kanata budi pekerti ben manusa ki duwe akhlak. Soale akhir zaman wis akeh wong ra ndek akhlak. Nek wong ya Allah, penggaweane iki ngrasani mantune. Wong iki teko. Wong sing lirik terong iki mau. Ning dia ngrasani mantune ya Allah yo mantuku ki cetile. Dia apa-apa dipangan ning kamar, dia apa-apa dilebok ning kamar. Aku lho dadi mara tuwane 10 tahun, 2 tahun pisan itu kok ning kacang atom. Mantuku ya Allah cetile, ndelok cetil ya ora godak masak. Jenenge tak kongkon jangan bumbu tak cepaki, jangan orang ngalor, orang ngidul anyep jejep. Pokok mantuku sing kare iki pintere mek manak tok. Jenenge anak 5 lho kabeh kesundulan. Apa ra mbae sing jeleput ngene iki. Enten teng mriki maratuwa akhlake tukang ngrasani mantune. Wonge teko. Ketoke lungguh ngisor wonge. Wonge teko yo an. Kacamataan apa ora? Aku winginane muni wonge kacamataan apa ora lho kok sing kacamata dicopoti kabeh lho.
Kuwi jenenge maratuwa gak duwe akhlak, senengane ngelek-ngelek mantune ya ngono ora ndek akhlak pisan. Diomongi mbak kowe dielek-elek karo maratuwamu. Jere kowe mantu cetil. Wah, maratuwa ora nyawang gitoke. Asih sing cetil ya maratuwa lho aku dadi mantune selawe tahun rong tau pisan itu kok nek kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari ki tontonan kok ngerokne mantune. Asli maratuwa ki lho sing cetil. Lho anjene ngalani awakmu eleh kowe tak critani ya tenan, tapi tenan aja kok omongne sapa-sapa. Tenan winginane aku roh tenan yo maratuwa ngising metu lomboke jukuk neh. Lu saking cetile ngono ngelokne aku. Ngono iki jere awakmu jere ra godak masak. Ya Allah. Rumangsane sampeyan sing masak sapa mbendina sing masak aku kok. Lah dene maratuwa ngomong halah mbuh saya tuwek maratuwa iki saya nyocorot. Enek apa ora mantu tukang ngrasani maratuwa? Wong iki ya teko. Sapa muni kudu ireng ngono. Kuwi jenenge mantu ra duwe lho manusa iki jane tenan lho yu diarani apik iku ora mergo maratuwa mergo mantu, diarani apik mergo akhlake. Wong iki diarani apik ora mergo sregep ngibadahe. Wong iki diarani apik mergo akhlake, ora mergo sugihe. Lho tenan, ora mergo pinter ngajine. Tenan. Ora mergo gantenge, ora mergo ayune. Wong iki diarani apik mergo akhlake, mergo kelakuan. Sampeyan duwe tangga, lek salat iki mesti jamaah, deres Quran istiqomah. Tahajudan istiqomah bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli ibadah. Deres Quran bar salat sak juz, bar salat sak juz, sedina sewengi 5 juz, 6 dina pisan kata. Poso wajib istiqomah, poso sunnah istiqomah, pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan duwe tangga ahli ngibadah, pah lek ngibadah iki sak kecamatan Sendang, nggih Sendang kecamatan iki. Sak kecamatan Sendang iki renek tandingane ahli ngibadah. Tapi sayang lek rewang ki maido. Kuwi apik apa elek? Elek wong ahli ngibadah, tapi lek rewang sak eneke wong ora eneng pener. Dilokne, kuwi apik apa nyek? Ngibadah sregep tapi tukang ngelokne kancane, kuwi apik apa nyek? Wonge ya teko. Ketoke lunggone ngemperan omah wonge. Tolong batin cangkemmu ngono. Ngono kok ya nesu to yo. Mending wong ibadah biasa tapi ngregani wong, ngestokne wong karo wong ki hormat, lesane pinter njaga. Mending ngoten niku tinimbang sregep ngibadah tapi lesane gampang menyakiti orang lain. Wes to wong iki diarani apik elek ora mergo pinter ngajine, pinter ceramahe. Enek wong kondang pinter ceramah. Wis kondang ning YouTube ning Kang Tup Pak Tup. Enek wong ceramahe kondang. Wuh. Tukang ceramah kondang tapi lek bar ceramah mulih ora digawani berkat ki nesu. Kowe elek apa apik? Tukang ceramah kondang tapi lek mulih gak digawani berkat nesu, wonge nesu kuwi apik apa elek? Wonge teko. Rambine putih. Wonge madhep ngulon. Kuwi ya wong elek. Wis kanggo jajalan aku ora kok gawani berkat, sumpah ora nesu. Mergo akhlakku apik. Wis jajalan, mulih ora kok sangoni, ora nesu, akhlakku apik. Paling soleh kok undang nak nyang. Ngono lho yu, wong iki diarani apik elek iki mergo akhlake. Hei. Wong iki sregep pengajian
Tapi jajan rong wayahe dibateki. Kuwi elek apa apik? Wong wis diumumne. Engko lek mbateki kuwi bar didongani. Lah kok rong didongani dibateki. Kuwi sing bateki wong elek apa wong apik? Elek. Wong Wih, wonge berarti elek apa apik? Elek pol. Lah kok wis entek to. Hei. Kene wonge apik-apik kok. Nek nyeng ngono kuwi wonge kowe engko mulih lak dicelatu karo wong kono kowe. Cangkemmu ngomong apa mau. Lho wong iki diarani apik apa elek ki ora apa-apane yo. Mergo kualitas morale, budi pekertine. Lho nggih, sampean duwe tangga sauge. Omahe apik, tanahe amba, tapi lek petuk tangga ki ora tau gelem nyopo, angkuh anggak. Apik apa nyek? Wong yo ning isor neh. Saugih tapi angkuh ora tek gelem takon sombong. Kuwi ya wong Mula Kanjeng Nabi iki dilem ora mergo apa-apane. Ora dilem mergo nasape, ora dilem mergo kualitas ibadahe. Lho Kanjeng Nabi iki nasape Pak menduwur mboten enten sing elek, Pak. Tapi Kanjeng Nabi tidak pernah bicara nasab, Pak. Kanjeng Nabi lek ngomong ning ibadah, aduh. Tenan yo, Kanjeng Nabi iki sampai sikile abu-abu lek ibadah. Tapi kowe gak dilem karo Allah. Allah ngelem Kanjeng Nabi wa innaka la ala khuluqin azim. Hei Muhammad, akhlakmu lho akhlakmu. Ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh betul-betul pada pribadi Rasulullah ada akhlak yang baik, ada akhlak yang layak untuk kita contoh. Tuh Kanjeng Nabi lak dilem akhlake ta. Wis to, pokok awake dhewe urip ning donya ki wis to, pokok akhlake mening-mening. Nggih napa nggih? Urung maunya. Nyok nek urung enek pengumuman ojo dibanteki ya. Nyok nek manut peraturan ya. Kowe lek ndak manut peraturan berarti akhlake elek. Yo. Nyok nek enek ngene iki ojo dibanteki ya. Manut peraturan, nek ora manut peraturan berarti akhlake elek. Kene batin terus ngomong ngono terus. Kene yo pegel kok ngono. Alah yuyu. Kengko ya ditenono, kengko lak kono kan wis entek. Kuwi kok aku ya kok ngenyek ora paling kok mlayu munggah rene kuwi terus. Anu kok tulung sing blok kene yu cegatono kene ya. Ngene ya aku ya. Urung diumumne ya dijukuk lho. Engko kene di anu dicegati ya yu ya. Apa engko tak umumne engko salone rada lorene ku yu. Kono wis entek kok golek rene kok menyuk men. Bagiane dhewe-dhewe. Kanjeng Nabi iki dilem mergo akhlake. Dan Kanjeng Nabi itu diutus satu misinya. Wa innama buistu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi iki tibane misine tugase SK-ne niku nyempurnakne akhlak. Mergo nyapa? Mergo akhlake wong biyen iki rusak. Akhlake wong biyen niku rusak. Mulai nek kiai iki dawuh ngeten, nyapa to Kanjeng Nabi gak diturune ning Tulungagung?
Nyapa to Kanjeng Nabi gak diturune ning tanah Jawa? Alasane nyapa? Mergo wong Jawa ki tibane ket biyen wis duwe akhlak. Loh, wong Jawa ki akhlake mending lho yu. Kok roh sampean? Lah sampean delok teko bahasane wong Jawa wis hebat kok. Basa ki sing duwe akhlak ki mek basa Jawa lho. Basa lokal lho. Bahasa Indonesia ki ra duwe akhlak lho yu. Mending tapi ndak duwe akhlak bahasa Indonesia. Tapi yo penting lho. Loh, bahasa Indonesia ini mangan ki mek sitok lho yu. Makan. Sopo kok mangan ya makan. Bapakmu di mana, Dik? Makan. Ibumu makan. Adikmu makan. Anjingmu. Loh, bapake karo kirike lak padha to. Ndak celek wong Sendang, wong Tulungagung, wong Dono. Dahar, nedo, nedi, maem, mangan, nguntal, badok, nyekek, nyosor, jeglaku. Jadi ket biyen wong Dono ki wong sing duwe akhlak. Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasih dahar. Ki lho wong Dono. Ibumu, ibu ge dahar. Adikmu, gak oleh karo wong Dono dahar. Anak ki akhlake ning istore wong tuwek tata kramane. Adikmu ning ndi? Adik tasih maem. Ki lho wong Dono. Lah kirekmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Ora wani ngono kuwi lek wong Jawa. Mergo wong Jawa ki duwe Masya Allah. Sampeyan itu berbanggalah, panjenengan ditakdir karo Allah memang punya watak pribadi sing berakhlak, Pak. Lho nggih. Basa Indonesia ini turu ki mek tidur. Sopo kok turu ya? Bapakmu di mana, Dik? Tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu. Wong Dono, sari, tilem, bubuk, turu, batang, ndekok, ngorok. Bapakmu sare, ibumu sare, adikmu karo wong Dono gak oleh sare. Adik tasih bubuk ki lho wong Dono. Ya Allah, mulyane wong tuwek. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene iki, lah nika batang nika. Ora tau salat tok sare menyuk men. Jadi wong Jawa ki hebat, Pak. Bahkan nuwun sewu, Pak, nuwun sewu, ngapunten. Wong Jawa ki gak oleh mulyane awake dhewe. Gak boleh. Mula oleh to wong Jawa ki mbahas ngromo inggilne awake gak oleh. Kula tasih dahar. Lho kok awake dhewe kok didahar-daharne. Kula tasih siram. Wong Jawa ki gak oleh mulyane awake dhewe. Lho ulang-ulangane wong Jawa. Kadang enek wong iki sampai hari ini panggah mulyane awake dhewe. Bingung lek njaluk pengakuan orang lain, aku ki wong mulya. Aku berdarah hijau, berdarah putih, berdarah merah. Wong kok senengane mulyane awake dhewe. Wong Jawa gak seneng ngono kuwi. Mula sampeyan ini cek nyapa yu kula tasik siram, aja adus. Nyapa yu madyang. Nyapa yu dahar. Lho mula wong Jawa ki ditata krama. Mula anakmu ki jak ngomong basa Jawa lho yu. Ora usah kemenyek bahasa Indonesiane lho. Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Tapi lek ra kok ulang Jawa basa Jawa, ilang tata kramane engko. Lek ilang tata kramane ilang akhlake. Jawa. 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 Diomongi mek mendelik. Anak iki dijak omong basa ben duwe tata krama, ben duwe saiki ning dono ki do kemenyek. Ora kaya mbiyen. Nduk lele, mriki. Saiki do Dik, sini. Sini. Dipanggil mama. Mama. Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu. Biar raini tajin susu lah ngono. Jawa. Ngono lho, ora usah gaya bahasa Indonesia. Ora lho, lek anakmu kok jak ngomong bahasa Indonesia iki karepmu ben nyapa jajal aku pengen ro. Gaul piye ya kowok kuwi malah.
Jawa yu ki sing rada gaya ki blok kene iki lho. Lah lek sing lanang-lanang ki kok mikir ora ki gaya ki blok iki lho. Yo kadang lek anake wong saugih ngono ki ya rada enek pantese. Alah kula winginane petuk wong wedok ning Blitar. Alah wong roke iki dondomane yo metu lho. Wong sikile iki tak lirik nyelopor yo pecah-pecah lho. Ngono ki ngejak anak lho kok anake dijak omong bahasa Indonesia. Dek. Tadi kan mama sudah bilang kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo tak selentik kamu piyoh. Akhirnya tak enteni iki sing lanang dilungkas teko mesti tumpakane iki Jang Innova ki. Lah kok lek diluk sing lanang lho kok tumpakane Suzuki A100. Suzuki celeng lek tek. Juh kere aku ngono. Jawa. Kene nek sing anake dijak omong bahasa Indonesia nek. Wong iki teko nek. Wong iki teko. Wong ini ngisor pada dhuwur. Wong ini seragam. Lha kok ana sing seragam kae grup apa kae? Kayak grup apa kok seragam batik kae? Kuwi mau ya sing batik iki mau ya grup seragam ki barang. Aja nesu. Bu Jawa, anak ki lek dijak omong basa Jawa. Siji akhlake tertata. Nomor loro, anak ki lek dijak omong basa Jawa, hubung iki sapa teng goreng iwak iki? Sapa iki? Pentol. Apa? Sempol. Ya Allah. Kok iso munggah teko kene to, Pak? Lah iya. Jan suweger jenengan ya. Ya Allah. Iki mau kula makami dikek lawuh bothok isine jerone napa niki, Bu? Iwak niku lho, iwak napa niku jenenge? Duduk apa, Mas? Wah, iwak patin. Wah, mau wening jane. Jepit mau wening jane. Oh, enak kamu ijik-ijik kamu. Ora aku ki cerita. Nggih bojoku karo bothok model iki saweneng. Nek nyapa to kowe iki? Aku ki mek cerita, bojoku ki seneng ngene lho. Engko ora tak omongi, lek tak omongi mesti gelo engko. Ngono yo ora gelem gawakne, yo isin aku yo ngono. Kamu yo jek akeh kamu yo. Oh, enak. Ya Allah. Berarti napa iki Mas? Bothok. Kok hormat kiai kok mek bothok aku. Mbasa tak buka, ya Allah, empuk daginge pajan. Engko ora tak critakne bojoku seneng ngono kuwi. Mau ndarani kok mbok yo digawak-gawakne ora penak. Kiai kok ndremis aku. Ora tak critakne kok timbang gelo. Kemo aku ketok yo jek akeh kok kemo ya. Aku iki mek crita. Ngono lho. Sapa mong ben digawani? Lah ora maksudku sampean kok ya dong ngono lho karepku iki. Ya wis terjemahno, maknane ya ngono kuwi lho yo. Nek krungu apa ora panitiane kamu? Mula anake awake dhewe iki wis to cukup ning sekolahan bahasa Indonesia, ning omah basa. Engko lek hubungane lek ngangge basa Jawa karo mbahe iso raket. Engko lek hubungane karo kang ngangge bahasa Indonesia karo mbahe sering renggang. Mergo mbahe ra godak bahasa Indonesia. Ning Blitar kejadian budhe kok mboten ate ngendikan karo putune, "Dalah aku ora godak bahasa Indonesia." Lho lak tenan. Lah tau nyemantani putune delikan, mbae nyemantani. Lah ra godak bahasa Indonesia ya ruwet. Le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek lo bahasa Indonesia terkena barang iki. Jawa. Awake dhewe iki dibasa karo Allah dimulyakne kok. Bahasa Indonesia ini karo sapa kamu. Kamu dari mana ya?
Kamu dari mana Bunda? Kamu dari mana Pak Poh? Kamu dari mana? Kok kabeh kok kamu tuh? Wong dono jenengan sampean awakmu kowe raimu diangkrengamu diapurmu lho tenan wong Jawa. Wong Jawa ki enek nonyo, enek nempiling, enek nabok, enek ngeplok, lek ngene iki ngetak. Lek ngangge garane arit ki gedhik, ya ora? Basa Jawa ki mening. Mula berbanggalah dengan awake dhewe ditakdir dadi wong. Mula ulama ki padha-padha sampean goleki kaya wong Jawa gak enek, Pak. Wah, ulama ki lek Jawa ya Allah akhlake. Insyaallah. Jawa nggih tradisi ulang tahun tiup lilin barang wis duduk kayak wong Jawa kuwi. Lho nggih lek wong Jawa biyen jenenge ngampirne neton utawa tironan mriki napa jenenge? Lek pas dina laire Rebo Wage terus ditokne sedekah ki apa jenenge mriki? Netone. Biyen iki digekne berkat terus diwacane alam nasroh ina anzalna disedekahne. Saiki ora tiup lilin barang iki apa lho kuwi? Jajal aku tak takon sing iso jawab pertanyaan aku tak tukokne Vario. Wis rungokno tenanan, rungokno wis meneng diluke. Sing iso ngacung, apa hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Lah kesuwen rada ngacung. Golek ngacung lho. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang. Apa wong dono sepuh-sepuh tau mulangi anak putuku. Kowe kabeh lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya Le. Tau krungu apa ora piwulang ngono kuwi? Lah terus apa hubungane tiup lilin karo panjang umur kuwi lho? Anak lek dulang tahun iki karo tiup lilin malah ndang mati kaya matine. Hati-hati awakmu. Ora ning hubungane lha lek arep kok tiup lho nyapa kok sumet. Ora mek ngentek-ngenteki korek. Lho, kuwi tok awake dhewe iki jane wong cerdas. Ora lho lek arep kok tiup nyapa kok ora wong kowok apa enek ngono. Lah wong cek tas disumet lek kaya diti. La ilaha illallah iki goblok kok yo nemen-nemen kowe iki. Apa ora mek ngentek-ngenteki korek to yo. Lah wong arep ditiup kok utek kowe wis ra nyandak. Ngono ki mari ditiup lho kok nyanyi happy birthday to you. Lah kok putune dituyul-tuyul ne to. Ngono ki ya muarem iki la ilaha illallah. Dongge. Yo wis ora sanggahe tiup. Ora ning dalile. Ngono iki kadang ya enek lho ngapunten. Sing wis diceluk ustaz ngono ki ya jek iya. Lah kok digawani lilin puh. Baru dikeploki pok le pekok kok pindho aku. Jawa. Kono ora tak omongi kono wis entek kok. Salahe kok entekne sik. Tenan lho yo engko lek wis didongani awakmu nek ngadekoni kono yo. Kono ben ra munggah yo. Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan Kanjeng Nabi diturunin ning tanah ora ning tanah Jawa. Mergo wong Jawa ki tibakne lahir wis nggawa kenek didelok sangka bahasane tok wong Jawa ki wis bahasa yang punya akhlak, punya moral, punya budi pekerti. Mula Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum he wong dono anakmu langen tata krama to. Lah basa sing duwe tata krama niku basa Jawa. Lho lek ngono ngejak omong anak ngangge basa Jawa itu berpahala. Itu sunnah karena di situ ada nilai tata krama. Wis, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak karena akhlak itu segala-galanya. Orang dikatakan baik itu karena akhlaknya. Gini lagi.
Sampeyan di mantu ganteng tapi nganyel nih. Diomongi mara tuwa iki wani. Karo di mantu orang ganteng tapi santun karo mara tuwane. Sampeyan panggah seneng sing ratek ganteng kuwi. Nggih napa nggih? Mantumu ganteng tapi nganyel intil-intil kok. Walah. Aku jane biyen ranu tapi ya anakku wis kadung demen piye neh. Aku biyen wis muni, Nduk, kowe rasah karo kuwi, milih solekan ae, panggah. Ora kenek anakmu. Aku wis seru lek dhek ndak patek ndek akhlak. Heeh. Lah solekan ngono lho, Bu, mboten patek ganteng lho, Bu, Nduk. Bolak-balik tak peseni ganteng karo ora ki mek masalah lampu, Nduk. Angger lampune kok pateni, wis to ganteng karo ora padha wae. Nuwun sewu Bu nggih, bojone jenengan sing wis ketok sepuh-sepuh tulung kok bengi lampune patenono. Kowe nyolot tuwek kok nyolot nemen to ya. Lho Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen ki rusak, mula diarani zaman wong jahiliyah ngapunten yo akhlake. Jenengan mau rawuh mriki jam pinten to, Bu? Jam pinten? Jam 7 pun rawuh mriki niku. Lha apa sing isaan? Ya Allah, saiki jam piro iki? Masal jam 10, 3 jam sampeyan wis teng mriki. Layakno tak delok wis sing munyer ngiwa. Munyer nengen. Anak sing ditewek kok karo mringis, ya Allah. Ku lho tak sawang yuton ngono. Lha kok diodor ngene, ya Allah. Ya. Lha iya lho kuwi enak di tas iki lho. Kan maune nek kok ngene to yo. Kayak diten iki, ya Allah. Terus mulo tak takoni, tekomu nek jam piro? Walah. Lho kuwi enak sing piye, enak sing disalah lemah bareng la ilaha illallah. Reget lho, Bu. Ya Allah, saking kejune ya Allah. Ngene iki mergo pengin oleh ridane Gusti. Ngamal sing istimewa ki pancen ngaji yo. Masyaallah, sampai enek dawuh, ndi-ndi enek wong sepuh kok jek gelem hadir nang pengajian niku besok dikeki ganjarane 72 kekasih Allah. Sing sepuh-sepuh kuwi lho, mergo wong sepuh ki ya kuwi gampang keculinu. Sikile amen dislonjorne. Endi lek sik nom-nom jek rasa. Mergo ganjaran iki kegawa kangelane. Saya gedhe kangelane, saya gedhe ganjarane. Lah wong sepuh karo wong nom ki kangelane okehan wong sepuh, mula wong sepuh ganjarane akeh. Padha karo sing rene mlaku karo numpak motor ganjarane kathah. Numpak motor. Lah numpak motor kangelan tuku motor kuwi. Lah iki kok radong dari motor tok 26 juta lho yo. Lho rene modal sikil tok kok njaluk ganjaran akeh kok menyuk men lho. Mula sing rene ganjarane titik dhewe sapa mlaku ora numpak motor ora nunut. Wis nunut rong wayahe dibateki. Zaman jahiliyah ki manusa rusak. Napa melih wong wedok yo zaman jahiliyah ki janda enek regane. Biyen zaman jahiliyah lho, lek enek wong wedok menstruasi, duduk mencret. Jadi zaman jahiliyah ki lek wong wedok karo sing lanang diturokne kandang unta, kon turu ning kandang. Mergo wong jahiliyah ki di pemahaman wong wedok ki lek kotor menjijikkan membawa penyakit. Ora oleh ning omah, turokne karo kandang unta, seminggu ya seminggu turu karo untane. Engko 3 dina dibengoki, piye mak wis urung. Apa mak rupane abang? Entuk 5 dina, piye mak cek celeret-celeret coklat ya. Entuk seminggu, piye mak wis bening mulya. Dadi lek suci dikeloni bojone, lek men dikeloni untane, itu perempuan jahiliyah. Saiki enek ning dono wong wedok men turune kandang sapi. Menyuk men ya banget ni eloni. Niku Rasulullah sing mulyane. Biyen sampean ngaji ning masjid cek kelingan. Enek wong wedok ning jaman jahiliyah kok nglahirne anak wedok. Engko mesti
Mireng sampean biyen ngaji karo mbah sepuh-sepuh iki diulang. Lah nyapa wong jahiliyah iki karo anak wedok gak seneng. Krana duwe keyakinan anakku ki lek wedok engko ekonomiku drop. Nah, aku kok duwe anak kok wedok iki tambah melarat. Gek wedok iki gak iso gagah, gak iso perang, gak iso numpak jaran. Mula nalikane anak lahir kok wedok, wong jahiliyah gak seneng dipateni. Lha lho wong wedok. Mula Sayyidina Umar niki nate garwane niku nglahirne anake wedok. Tapi Sayyidina Umar dereng masuk Islam. Lah garwane paham, lho anakku wedok. Wah iki lek konangan bapake iku mesti dipateni. Naluri keibuane muncul, rasa kasih sayangnya muncul, akhirnya anake sing wedok niku dipacaki lanang. Ben ora dipateni. Setahun, 2 tahun, sampai 6 tahun ini gak sadar Sayyidina Umar lek anake kuwi wedok, dianggit lanang. Akhirnya umur 6 tahun dibelajari numpak jaran. Karena wong lanang jahiliyah iki sing hebat, iki ukurane sak pira dhek mampu mengendarai kuda. Wangger pinter mengendarai kuda, cah lanang hebat. Mula cek cilik-cilik bocah iki wis dibelajari numpak jaran. Lah tenan anake dibelajari numpak jaran, bar dibelajari numpak jaran, dilalai kersane Allah, lah kok si bocah iki sambat kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene akhire suale diplorotne, pikirane Sayyidina Umar pas plorotne sual, iki isine mesti batangan. Mbok diplorotne lah kok isine mangkokan. Marah. Oh alah kowe iki wedok tok. Langsung damel juglangan. Ditakoni karo putrine, damel nopo ya gedolanan sampean? Mari gawe juglangan lho kok anake iki diceluk. Rene nduk dolanan kene. Lho kok bar dijongkrokne dipendhem urip-uripan. Wah anake meronta wis gak dipikir. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam, derek Kanjeng Nabi, sering kali Sayyidina Umar lek pinarak teng kursi ini moro-moro nangis. Sahabat langsung matur, ya Amirul Mukminin lima zatabki. Sayyidina Umar, panjenengan awit wau kula sawang kok mular mawon napa? Jawab, aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan. Ngeten iki wong wedok urung bar terus mulai. Ya ngono kuwi, lha kuwi arep ning endi? Lho gue ngarep dhewe lho kok mulai dicek. Pipis. Iyalah. Lho, lah kok tambah nah. Nah iki cuwi-cuwi nak ya entek iki kok. Wis aja nek sing mulih iki, lek enek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh. Kuwi lho wong wedok jahiliyah, apa meneh lek wayahe rabi yo. Nuhun sewu ngapunten koyo gak patek diregani wong wedok. Dimbiyen iki lek enek wong duwe anak perawan gedhe wayahe rabi. Niku nang pinggir ratan iki dikek umbul-umbul. Dadi koyo omah niki enek perawan iki gedhe wayahe rabi. Ini dikek umbul-umbul. Maknane apa? Menerima pendaftaran calon suami. Di sapa oleh daftar? Nggih. Ya ditulis nomor urut 1 Pak Lukman. Nomor urut 2 Kami Tuwon Dono. Nomor urut 3 Mudin Dono. Cuwateti kabeh. Akhire sing daftar akeh diumumne, enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30, sapa sing dipilih dadi bojone? Nauzubillah. Lah kok wong 30 ki rong enek di keputusan. Keputusane piye lah kok wong 30 iki kon ngrasakne dhisik cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Kam, sapa muni penak men niku? Ya pancen daftare dhisik lho yo. Kuwi bojone sapa to kuwi? Pak Kami tuane rawuh napa mboten iki? Pak Kami tuane njawil iki mpun suwi-suwi sing antri dawa. Iya aku. Akhire wong 30 niku zina. Bar zina sapa sing dipilih dadi bojone?
Ya Allah urung enek ngenteni cah wedok niku meteng dhisik. Basa meteng dhisik sapa sing dipilih urung enek ngenteni cah wedok niku babaran dhisik. Lah wis babaran sapa sing dipilih? Lagi panitia punya keputusan didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman? Urung diteliti lho yo, diteliti sik. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok bayine kulit resik, Pak Lukman ora resik, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip kami tua. Pak Wo langsung yes, tarik semangka. Itu perempuan di zaman dulu. Hari ini panjenengan mulia karo Kanjeng Nabi, jenengan dimulyakne. Kanjeng Nabi diutus jadi nabi, jadi rasul, tujuane ngangkat kemuliaan manusia. Akhirnya wong wedok diangkat karo Kanjeng Nabi. Bu, yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Pak, jenengan dilarang karo Kanjeng Nabi. Wong wedok silakan pakai perhiasan agar panjenengan kelihatan anggun, mulia, terhormat. Wong wedok ini monggo ndamel perhiasan. Yo gelange sing gedhi, kalunge sing gedhi, ndak masalah. Untuk menjaga kehormatan panjenengan. Enak tau wong wedok sing gelange gedhi? Ih, diluk-diluk senengane ngene. Jam piro yu ngene. Iki jam anu lho ngene. Lah dilalai sing dijak omongi kalunge gedhi langsung mbuh sumuk aku. Lah kok rong on ni metu ta. Ya ngono ki wong wedok ngono kuwi. Pancen wong wedok oleh gawe perhiasan. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih mas kawin. Ini dikasih mas kawin. Rasulullah. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Loh, bukan kaki bapak. Karena kaki bapak nyelepor pecah-pecah. Saking mulyane wong wedok jeneng Nabi sampai dawuh, eneng perkara telu sing tak demeni salat wangi-wangian. Yang ketiga adalah perempuan. Jeneng Nabi ki mulyane wong wedok tenan. Sing biyen hina hari ini mulia sampai jeneng Nabi dawuh, al mar'atu imadul bilad. Wong wedok icagake negara, wong wedok icagake desa, wong wedok icagake rumah tangga. Dono iki barokah agung mulia tergantung perempuane. Kok fatayate mulia, muslimate mulia, ibu-ibu bisa menjaga diri. Oh, dono barokah. Mergo sing diarani cagake desa itu cagake rumah tangga ki wis to pokok sing wedok salihah. Barokah rumah tanggane. Wis to wong lanang ki ngapunten kalau kaya apa. Tapi lek sing wedok wong teko lungguh wonge. Wong tekone iki ya Allah. Piye yu Angglong? Alhamdulillah. Ayo monggo Kang sajake wayahe ngedalaken monggo didalaken. Allah. Oh Angglong. Salung gue malih enteng. Mau tak sama ngene. Lho tenan Pak, wis ta wong lanang ki nakal kaya apa tapi aja lah. Pokok sing wedok dik setia, utuh rumah tanggane. Gen kula niki enek lanang iki ya Allah. Ndak umum nang kali. Ngono ki sing wedok dik setia. Ngono ki rumah tanggane yo utuh ki. Oh, anak iki brutul. Mergo sing wedok apik. Tapi hebat kaya apa wong lanang, Pak. Tapi lek sing wedok nakal, ambruk rumah tanggamu. Bar. Sing wedok nyelinguh. Bar. Mergo jenengan kuwi cagak. Mergo jenengan kuwi al mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Angger cagake rusa, rumah tanggane ya mula sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang to. Ayo ning dono ki rondone karo dudone akeh ndi? Akeh rondone. Lah nyapa bentuk kasih sayang Allah. Rumah tangga ki kok sing ninggal sing lanang ki lho cagake dhek enek, rusa. Sampeyan delok wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang, delok niki wetenge omah lak resik, jero omah resik,
Ruang tamu resik, kamar resik, pawon resik, ombak-ombakan tuntas, korak-korakan tuntas. Anake sekolah disawang pantes, baju disetrika, baju dimasukkan. Mergo nyapa cagake cek enek. Jajal sing mati dhisik sing wedok. Aduh. Wes kiwa tengen omah ki jembrung, ruang tamu reget, kamar reget, pawon reget. Jenenge korak-korane mek ditumpuk tok, umbah-umbahan mek dikum tok. Ya Allah, sing lanang iki lek nyepot sempak disele meja makan. Wes ora pokro anake iki dolan umbele meler. Lah ibuke wis ra enek kok. Sekolah iki klambine ra dilebokne ya ora disetrika. Ngono ki dilalai suwale enggak diselerekne. Akhire kacuke metu. Lah nyapa lah bapake gak tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho jenengan ki cagak, Bu. Jenengan ki cagak. Mula winginane diceritakne dilebokne teng TV One. Enten mbok rondo niku wedok. Lho, ora lek kemuni bener kok kleru. Lho kok sapa muni piye to, Pak? Lho ya bener. Enek rondo wedok mboten duwe bojo. Niku teko Lampung. Anake 12, cilik-cilik sing kakung sedo. Ya Allah. Lah kok anake 12 iki lho kok digwedhekne kabeh. Perjuangane mbok rondo, perjuangane cagak. Lah kok sing 10 ki dadi dokter. Sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo kula ngaji teng Blitar teng Wlingi enek mbok rondo di anak telu cilik-cilik. Pendamelan ini bakul brambang teng pasar Wlingi, bakul brambang. Wah, saiki sing mendingi malah nguncaki brambang. Kuwi sak jam iso 700.000. Mula ning kene ra enek brambangi, lah nguncaki tok sak jam 700.000. Oh, sekilo. Sampeyan kok yo ro ta yo. Sampeyan yo nelak nek krungu tak timbakne. Enek wong ngomong nguncaki brambang sekilo 700, krungu ta yo. Sing ngomong sapa? Sing ngomong wong kono. Duduk wong ini. Pendamelane bakulan brambang teng pasar Wlingi, anake cilik-cilik telu sing kakung sedo digedhekne. Lho kok sing barep ki daftar tentara Akabri Katut. Sakniki pangkate letnan kolonel. Sing rabi niku wae anak nomor 2 dadi PNS dinese ning DKI Jakarta. Dadi anak buah Pramono Anung. Iki lho rondo iki lek ngupeni anak rusa mergo mula sampean jadilah wanita yang baik. Mergo sampean kuwi anak ora usah dikongkon salat, pokok cagake salat. Anak-anak sing ora salat iki mergo ibuke iki ya nyolan. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Rumah saku wong kene kok ya aneh-aneh terus. Kae delok nenek apa sing mangku anake, delok niki. Masyaallah. Iki lah melu mboke iki lah. Sapa kok? Kamu sapa to kamu? Kene kajung takon tenanan kono nek jawab iso. Anak iki gampang melu ibuke. Mula anggere ibuke salat anake ya. Bu, sampean ngadeg ngene salat. Ku anak mulak moro nyanding melu salat. Bu kon ngalih ya moh. Ngalih. Oleh gedane Pak, moh. Ibu salat iki. Aku ya salat. Allahu Akbar, anak mulak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah, Bu. Anak mulak melu. Sampeyan rukuk salam selesai. Aja enek ning dono wong wedok gak salat. Sampai lek gak salat ngapunten secara perlahan-lahan panjenengan nuntun anak-anak panjenengan nuju nerakane Allah. Mergo sampean kuwi Mula tak peseni lek rewang maghrib mulih maghrib aja becek usume wong. Mula sakniki teng dono lek enek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Mergo sing rewang padha buka lagi setelah sholat isya. Yuh amplop pira sing ucul iki nggo. Bu, sholat nggih.
Anak iki lek ning omah 24 jam, kuwi sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam dige nyawang wong tuane terutama ibuke. Salat. Salat. Sampeyan iki mosok lho ora salat, lho ora ngiman anak lho. Lho bolak-balik diceritani Nabi Nuh ki nabi lho, Bu. Tapi anaknya ya enggak sholat. Nah, kali Masya Allah. Padahal anaknya nabi. Lah nyapa pancen ibuke elek kok bojone Nabi Nuh iki bukan wanita sholihah, bukan wanita baik. Nurune ning anak ya elek iki lho. Fir'aun iki bajingan tengik saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la, aku ki pangeranmu sing agung wis elek-elek wong lek ngaku dadi pangeran. Ngopeni bocah dadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Firaun itu wanita Olihah jenenge Sayyidah Asiyah. Nyapa maki watuk ora ya oleh. Rumah samu ora keseli ya. Lah nyapa wong enek omben sakmeniki mek dideleh tok ora dimanggakne kok. Aku ya dadi ya bingung ki kon ngombe apa kon nunggoni. Moh wis kadung nesu kok. Bu, salihah nggih. Lho Fir'aun iki lho bojone apik ngopeni bocah iki dadi apik kok. Tibane rumah tangga ki apik apa orane anak itu kualitas ibu yang paling utama. Anak rasa kon nutup aurat. Pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Nyapa ta anak-anak kita saiki sembrono buka aurat krana bendina nyawang ibuke iki ora tau nutup aurat. Ibuke iki senengane nggih celana SMS silite metu sithik. Anak celana SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Sing kok contohne ning anak ki lho apa? Oh, anake diterne ning MI, ning SD, ning TPQ, ning Madin, jilbaban brukut. Malah ibu iki rambutnya dirembonding, disemir. La ilaha illallah. Anake dilungguh ning ngarep, brukut nutup aurat. Lah kok ibu iki malah kaose ketat, celanane ketat. Lek lungguh rondok degek akhirnya kaose munggah, celanane mudhun. Akhirnya katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Auratnya ditutup. Mergo jenengan kuwi cah. Mula mengkelek suami jenengan kok pasti ndak ora iso rawuh nang pengajian kok takon, "Bu sing ngaji ning masjid sapa Pak Lukman?" Apa judule? Kagak. Bu. Wong Tulungagung ijan koyo wong Blitar. Ya Allah, polos-polos. Ngaji ini wis santeng. Masya Allah. Dan polos-polos. Sing isor kan ya polos, tapi mbuh kok mbateki dhisik. Ya Allah. Alah. Iya ta yuyu kok ya wis entek ngono. Lah kamu enek sing tak sawang di madang kok ya dikilawuh tibane di batek iku. Lho wong muwit. Terus bari ngono enek kaya apa ki disunteki ngene. Alah. Alah yuyu. Aku seneng ngaji ning kene. Wonge polos-polos. Saking polose rung didongani dibateki kabeh. Apa mriki nyek? Wong nyatane lho yu. Jenengan kuwi cagak tenan, Bu. Niki bulan apa? Agustus. Bulan apa? Iki bulan Agustus. Biasae lek Agustus enek karnaval. Enek banyak kegiatan. Sama nek sir melu kegiatan melu wae.
Tapi sadurunge melu mikira dhisik, menengo dhisik 10 menit. Aku lek melu kegiatan ngono kae disawang anak pantes apa ora? Lek ora pantes aja melu mesakne anake. Lah kok malah ibuke melu karnaval karo joget. Ho ah. Ho ah. Ngono ki disawang anak pantes apa ora? Sapa muni pantes yo. Ngono kuwi ra pantes disawang anak. Lho kok ning duwalan ho ah ho oi. Kaose ketat karo andulan. Akhire ning Blitar enek anak jengkel karo ibuke dipenging melu karnaval gak gelem. Akhire anake ngetutne ibuke karo muni ibu kowok. Yo lek nek karnaval joget aja melok mesakne wong wedok ki joget ning dalan haram. Kene-kene enek ora ahuke. Enten aja miyak. Mesakne anak aja miyak. Sapa muni miyak kadung latihan iku sapa iki? Sapa sing muni kadung latihan iku sapa iki? Wes kadung latihan. Jadi sampean sida tampil. Awas lek anakmu muni ibu kowok. Loh hari ini banyak ibu itu yang egois. Gak nyawang anak, gak mesakne anak. Bojo kula kita omong kowe ser melu karnaval, melu wae tapi menengo diluk kowe disawang anakmu pantes apa ora? Anakmu ki kelakuane ndelok awakmu. Lho tenan, miyak apa ya? Miyak. Loh, piye sapa muni kadung urunan bareng kene? Lho wingi nali kula ngaji teng Trenggalek enek lurah tak omongi Pak Lurah. Besok nang akhirat enek wong wedok mlebu swarga. Lah nyapa? Mergo enek eri ning dalan kuwi disingkrihne. Enek eri ning dalan kuwi ganggu wong liwat karo wong wedok niku disingkrihne. Karo wong niku disingkrihne. Akhire wong liwat malih penak. Gara-gara menakne wong liwat karo Allah dikai penghargaan dilebokne swarga. Hati-hati Pak Lurah, sok ning akhirat nek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Ora lho sampe nek karnaval ganggu wong liwat apa ora? Oh, iso mlebu neraka gara-gara ganggu wong. Minyak apa ya? Loh kok panggah minyak? Mangi lebu neraka nah apa-apa. Tanggah minyak. Alah mbuh, Bu. Allah. Wis, kula iki sampe jibek. Kadang-kadang tangan lho ya piye wis kadung teko zaman niki ya Allah. Lah tugas kula niki pendakwah dadi yo panggah tak omongi. Dene jenengan ku minyak apa? Oh ya, kuwi urusan jenengan karo Gusti. Aku mek nyampe tok. Minyak apa ya? Allah, minyak. Bangga minyak. Walah, aku lek minyak maneh tak dongani lho iki. Minyak. Wih kok kompak mendek ini. Wong iki tak sederhana tapi gak minyak. Iya nek sing batin. Lek mboten minyak tapi ndelok, sami ugi sami mawon. Silit babi dientuk. Duh apa Pak Lukman gak tau ndelok karnaval, mboten nate mek nginceng. Sapa muni padha ae. Ngincengi mripate sitokane lho dosane separo. Kula niki mboten nate ningali karnaval estu mboten nate. Ya lek tepak ngaji nang Tulungagung nang Trenggalek terus ning dalan ro. Ngono kuwi nang iya nyawang. Ngatung tapi kan gak niat niyok. Aku mek liwat terus petok ngono ora sir niyok lah liwat tok. Akhire ya panggah tak lirik. Kayak sopirku yo
Sopirku ki yo nglirik aku. Paling batin antik ngomongi wong. Piye? Sampeyan enek awake miyok apa ya? Aku ngaji ki tak tawani miyok apa ya? Mek ning dono ki lho sing kompak miyok. Biasa iki muni mboten ngono ki enek. Niki gang kuwabe miyok apa ya? Miyok. Lah mula sampe delok cah saiki lak dik cuwilik cilik do pinter joget, iya apa ora? Ngadekne muni nggih yo an. Ngono ditakoni miyok apa ora? Miyok. Lah anakmu lak pinter joget nggih. Kuwi nular sapa kuwi? Yo nular sing miyok ngono lho. Lah cagake joget. Lah iya, lah cagake joget anake yo melu. Miyok omongnya. Alah mbuh. Loh, siapa ta menging senam? Senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Monggo ibu-ibu senam, tapi tolong golek tempat tertutup. Aja ning pinggir dalan. Disawang anak ora pantes. Gawe klambi sing longgar, sing nutup aurat. Aja kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis. Angger budal senam anak ibu, hodokmu ketok lho, hodokmu. Hodokmu lho. Bu, panjenengan kuwi cah. Pokok cagake solihah, anake ya solih lho tenan. Tapi yo piye lho diomongi penging miyok ya pagah kompak miyok iki. Piye? Miyok. Iki sing ndak miyok ya panggah ndiyok. Iki sing sampeyan nek karnaval ya ndelok. Wis sing penting aku sok ning akhirat wis kok omongi Lukman wong do nompun. Wis beres ya wis kono cowol wis sitok-sitok. Kowe mbiyen karo Lukman diomongi nggih. Lah nyampe kok panggah miyok. Ya duka miyok aku miyok. Bu. Kesimpulane Kanjeng Nabi itu memuliakan sampai kekuatan sebuah rumah tangga itu pada perempuan. Kalau tak peseni krono jenengan ki cagak, omahmu aja kok tinggal. Omah ki lek ditinggal wong wedok pada karo omah ditinggal cagake, ambruk napa mboten? Hari ini banyak rumah tangga kandas sing ngapunten mergo sing wedok gak ning omah. Bubrah rumah tangga. Loh, silahkan sampean bekerja apapun, tapi tolong pulang. Pulang dadi pegawai negeri monggo, pedagang monggo. Sampeyan jadi guru monggo, tapi pulang. Ojo kok tinggal bertahun-tahun, ambruk omahmu. Hei. Ngen kula kita hitung sing pegatane nek 14. Lah nyapa? Mergo cagake gak enek. Pak, kok istri panjenengan hari ini gak enek ning omah kerja adoh. Bengi ki teleponen, "Mak mulya, kowe cagak." Sampai kowe gak mulai, aku golek cagak anyar aku. Lho wong lanang kok ditinggal sampai bertahun-tahun ini. Wong peda motor lek wayahe ngetap ora ditap ya kemlotak. Lho kok ya betah lah mulo delokan wong lanang lek sing wedok ndak enak lek mlakune rungokno lak klotak. Lho wong wedok kok kon adoh-adoh lek nyambut gawe. Wong ekonomi ki tanggung jawabe wong lah. Mula bolak-balik tak sampekne, Pak, kita jadi laki-laki harus tangguh dalam bidang ekonomi, Pak. Lho tenan, sampean kudu sregep nyambut gawe. Mergo kekuatane wong wedok iki enek ning dhuwit, Pak. Lho, anggere kok blek-bluki dhuwit. Wah, cagake rasa, Pak. Lho tenan nggih napa nggih? Kelemane wong wedok iki ning dhuwit. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulne layangan. Nah, sapa neh kuwi layangane dipanjer mancing. Dadi wong lanang kudu sregep nyambut gawe. Wong wedok iki kelemane ning lah wong lanang iki kelemane ning mripat. Angger mripate wong lanang nyawang jenengan macak mening suwali kudu mlorot. Sing lanang kudu pinter golek duit, sing wedok kudu pinter macak. Ngono lho. Oi, mulai sesuk tulung layangane diwek-wek.
Lho tenan Bu kula iki kelingan. Arep rabi untuk wong Blitar, kula asli wong Jember. Lukman arep rabi nggih tata ekonomi. Oh kula mondok 9 tahun nih. Pantese kan berjuang agama. Ayo, apa sini pesantren dincak nih saiki iki. Ora, nyambut gawe. Lah kok ngeten Yai? Kowe golek ekonomimu rapuh, sembarangmu rapuh, rumah tanggamu rapuh, ibadahmu rapuh, keluargamu ya ora. Pentingnya menata ekonomi. Mergo kekuatane cagak ki ning duit. Enek sing batin. Terus ini kalau bojo kula ning isor cagak gitu. Bu, mula kula sowan mriki seneng. Kula teko ki ya Allah, sing rawuh sing kathah ibu-ibu betul karena ini memuliakan Kanjeng Nabi, jenengan dimuliakan Kanjeng Nabi, mula lek mulutan sing kudu semangat ibu-ibu. Krana jenengan tu dulu hina, mulya niku barokahe Kanjeng. Mula perbanyaklah membaca shalah sebagai perwujudan alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Barokah Kanjeng Nabi saiki wong wedok mulya, rabi untuk mas kawin. Kei mas-masan ya oleh masyaallah sampai surga di bawah telapak kaki ibu. Mula tak peseni sok malam 12 mulut nggawa berkat teng masjid musala Bu nggih. Nyelameti dina lahire Kanjeng, mulyane Kanjeng krana jenengan dimulyakne Kanjeng Nabi. Malam 12 mulut. Ayo padha slametan ibu-ibu mulyakne Kanjeng Nabi. Piye carane? Ngingkung. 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 Aja panggah ndok. Nyelameti Kanjeng Nabi kok ndok. Kayak malah ndok bentes kayak malah. Lah kok campuri glepung ta yo. La ilaha illallah nyelameti Kanjeng Nabi kok kaya ngono kuwi yo. Akhirnya ndoknya digoreng tipis-tipis. Digoreng masjid Sabilul Mutakin. Oh Sabilul apa enggak? Mutakin. Nanti apa Bu mulutan. Akhirnya gue berkat nang masjid mulai anakmu nangis. Nyapa kok nangis? Ilatku kena iris ndokmu lho. Ngingkung. Ngingkung. Ngertas ngingkung. Iwak pitik utuh lho. Ngingkung. Ngingkung. Mulyakne Kanjeng. Sambil gorengi kentang. Ojo kates. Kentang. Kuwi malah enek telo rambak berarti. Sapa muni enak telo rambak iki? Ya enak kentang organik kacek kok. Kentang. Ngingkung sambel gorenge. Awas aja kentaki. Kuwi glepunge sing kandel kuwi. Iwake cilik. Sapa muni enak glepung kok enak. Kentaki mek 2.500 kok nyelameti Kanjeng Nabi iki lho. Lho ki ya Allah. Ngingkung sambal gorenge. Lha iki sapa muni mbote iki? Mulyane Kanjeng Nabi kok mek mbuh. Kowe ditenan sok ning akhirat Kanjeng Nabi tumut jenengan ning ndi? Teng swarga. Lha kowe mbote kok melu. Cowetel men. Mbote. Yo, mbote. Oh bonces. Oh. Ya Allah. Yo. Jeng dah besok noleh. Apa? Bonces. Apa ini ae? Dia ini peraturan ae. Wajib bagi warga Sendang bila mauludan bawa berkat teng Masjid Sabilil Mutakin harus sambal gorengnya harus wani ora. Ayo Pak Takmir digawe peraturan ngono ae. Dadi malam 12 mulut takmir do nyangkruk ning pinggir masjid kene. Ngontroli berkat yang digo ning masjid. Apa le berkat kondi kengene ibuke dibuka. Lho ndok minggir. Lah kok sambal gorengnya mbote mikir. Wani ora nggih peraturan ngono. Kayak sing mbote mesti rawani ya. Tenan. Lho kadang nuwun sewu Bu ngapunten ora nyindir sapa-sapa. Kadang mulutan iki kadang sing stokne iki malah wong melarat-melarat kuwi lho.
Wong melarat iki lek nggo berkat nang masjid ora kepangan longso. Kuwi ketok lek melarat kuwi pisan. Akhirnya belah pitik Jawa diingkung, sambel gorengi kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa, enak. Lek sing sugih manggah endok. Ngono riteki takmir kok ya ora dong, lho kok malah diumumne. Anu tekane wong sugih dhewekno ben digawa kiyaine. Piyo? Yo. Wah, tak go mulih ning Blitar lek kok endok. Hei, ngingkong nggih. Sambel gorenge. Setahun pisan lho. Walah. Kok ora kaya wong biyen to. Wong ndono biyen iki sampean delok, ngegungne karo mulutan. Wong ndono sepuh-sepuh biyen. Lek mulutan iki setahun sadurunge iki wis tata-tata. Wong ndono biyen iki mancik bakdo mulut. Wis tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune lho Mbah, kok numbasi pitik cilik-cilik ge apa? Lho lek ora paham, digedhekne le. Sok taun ngarep teko dina slametan Kanjeng Nabi dibeleh diingkung. Kuwi lho wong biyen. Wong saiki ya ngono ning dono. Bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik. Takoni anake lho, Bu, kok numbasi pitik cilik-cilik damel napa? Lho lek ora paham digedhekne le. Sok teko dina slametan Kanjeng Nabi didol diijolne Hei, ngingkung. Sambel gorenge. Awas gak sampe mbute ya. Aja melu-melu kae lho wong iki. Sepakat nggih Bu ngingkung nggih. Wis deal ya. Ngingkung. Sambel gorenge. Ngene iki ya enak sing batin. Halah kok neko-neko. Wong ket biyen ning masjid kene iki ndok ya ora masalah. Kuwi wong cetil mesti ngono kuwi. Ngono kuwi usul ning takmir, Pak Takmir sok taun ngarep mulutan wong kaya ngono ora usah diundang. Iku ya sing bangsa ndok-ndok kuwi lho. Bangsa mbote barang ngono kuwi. Lho Kanjeng Nabi kewekel. Kanjeng Nabi tumut di Nabi mesem le. Tumut ning ndi, Mbak? Teng swarga kula demen jenengan wong mbote kok seneng lho. Seneng ki yo ingkung. Pun Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Bahkan Kanjeng Nabi ki sempurna lahir, sempurna batine. Masya Allah, wis jam 10:30. Nek kula munggah ke jam 09.00. Wis jam 10:30 lho. Yo. Ki ngowalak arep ngombe ya ora wani. Wis kadung telat. Sok-sok nek aja ngenteni disindir. Kiai niki wong mutungan kok kuwi. Lho Kanjeng Nabi ki sempurna lahir, sempurna Oh iya jelas kok Kanjeng Nabi kon ngresiki kok mesti Kanjeng Nabi ki ya resik to. Wong kon nata akhlak kok Kanjeng Nabi akhlake ya wah, Kanjeng Nabi ki ora trima akhlake, bentuk fisike ki sempurna. Kanjeng Nabi ki yu selawase urip 2 taun jenenge diencloki laler. Tubuh Rasulullah itu suci, Bu. Laler gak tau nemplek. Awake dhewe angkrang, semut, tawon, gambreng. Tinggi wis lungguh ki liyane kukur-kukur. Lamuk ora gelem nemplek ditampil awake dhewe. Ngene. Jeneng Nabi ki selawase urip yu tenan mboten nate angop. Jeneng Nabi ki rong tau. Blas. Jeneng Nabi ki ora tau angop. Ora kaya awake dhewe ora trima angop, ngurungokne ngaji lho ilang. Ngene. Malah ning Blitar enek, melu yasinan ya lagi mlebu omah lungguh lho ya turu. Lho ngono kuwi segone metu kok ya la ilaha illallah. Ning kene ya enek.
Wong lungguh masjid apa jero omah? Nang masjid. Kupluke kembangan apa polos? Polos iki tekku ngawur sampean. Dong, kadang yasinan lho maca yasin ya kok brangop. Ya ngono ki ora dibaleni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka ngono ki ya bablas ora kok dibaleni. Wis bacaane rusak kabeh. Jeneng Nabi angop pirang taun, angop pirang taun. Jeneng Nabi ki tenan yo masyaallah saking mulyane. Lek pipis langsung ical yo. Pipis sret ilang. Lah nyapa lek ora ilang kok dideg-deg wong. Wong pipise Kanjeng Nabi suci. Ngengeki Kanjeng Nabi suci. Langsung ilang. Ora kaya wong dono nguyuh seminggu ora ilang kok. Iki jane sapa teng nguyuh ning masjid seminggu panggah mambu pentne. Das Kanjeng Nabi ki masyaallah. No khayamane lek petuk Kanjeng Nabi remen Pak. Dadi Kanjeng Nabi lek pinarak ngeten iki manuk sing mibur langsung mudhun. Pitik langsung melayu, kucing langsung melayu mendekat pada Rasulullah. Waduh, kuwatir mau menuso hayawan lho seneng karo Kanjeng Nabi. Macan iki wah, masyaallah. Kanjeng Nabi ki pancen mulya bentuk lahire, mulya bentuk batine. Pun nek putrane ngejak kondur ijak wangsul. Oh njaluk. Ya mergo roh kok kono ke malu kuwi. Ya ngono kuwi lah malih tah cilik-cilik terus njaluk ngono kuwi lah. Aduh omong. Wis ibudotne Bu. Sok-sok aja ngono neh yo. Wong kono jan karo aku sentimen tenan itu. Dibudotne Bu. Sing marahi sapa jajal? Lho wong isor jerene. Weh jan kendel tenan iki. Wes sesuk lek petuk lak dilokne. Gara-gara kowe lho ngisi-ngisi dhewe. Sing jukuk lho duduk aku, Yutun karo Yusri lho sing jukuk. Aku mek nyawang tok. Kanjeng Nabi niki ganteng. Wah, pol. Sak semerep jenengan Nabi sing paling ganteng Nabi sinten? Kalah karo Kanjeng Nabi. Dadi cara wajah ayu karo ganteng dilebokne botol ngeten iki, Bu. Niku nek ulama sing dawuh niki sing separo karo Allah diwehne Kanjeng Nabi. Ganteng iki isine ganteng karo ayu. Niku sing separo wehne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat ki didomong sak alam donya mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Ndono. Niku kebagian seprapat. Ngono elek ngedum ora rata, sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Kok yo jujur. Sing aku ngaji rada kuwekel gini-gini ya Allah. Wong dipaking meyok lho kabeh. Miyok apa ya? Miyok. Lho kok sing ayu-ayu nglumpuk ning Jakarta. Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lho kok sing elek-elek Blitar karo kene to? Mujiati. Wonge teko. Luput kuti. Tai, luput kuti. Ya Allah, oh mboten apa-apa ya, mboten apa-apa. Nggih. Enggak, tapi kuwi wonge ayu kok Mbak Mujiati. Tenan. Yo alah, si luput kuti ya Allah. Kaya wonge panunggung ngayep iki lho. Wis gak tak terusne aku sungkan karo Mbak Mujiati aku. Kuwi kok sing lanang komah, kowe tak mau aja lungguh ngarep. Alah, duka aku ngaji ki kok yo alah. Lagi muni Mbak Mujiati kok yo ning ngarep. Kere. Wes aku coba kapok ngajine kene. Gak beda karo Mbak Mujiati lho. Ya lah Mbak, aku yo ora ngesaki dhuwit iki. Tenan rang sak aku. Pancen aku rene ra nggo dhuwit, lah nyapa lho aku rene golek dhuwit kok.
Mula Sayyidah Khadijah itu jatuh cinta dulu. Karena Kanjeng Nabi niku Masya Allah. Kanjeng Nabi sampai keringetnya iki wangi yo. Nah awake dhewe lak apek. Loh, Kanjeng Nabi niku nate agemane niku enten kringete, Bu. Lajeng agemane sahabat iki nemplek plek. Bar niku agemane sahabat iki 40 dina wangine ndak ilang. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Niku lek Kanjeng Nabi sari di tenggong, lek medal kringete digolekne kain terus sret terus diperes karo Ummu Sulaim, dilebokne botol. Kanjeng Nabi pirsa nyapa? Kok ada botol ki apa? Damel campuran parfum Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tersenyum. Wangi yo. Kanjeng Nabi, Masya Allah. Tapi yang paling hebat adalah akhlaknya. Satu tak terang nih sabare, Masya Allah. Kulai kadang, Masya Allah Lukman. Lagi bendino ngomong nih sabare Kanjeng Nabi, tapi awakmu ki gak iso sabar. Lho tenan yo. Kanjeng Nabi ki daleme karo masjid iki kata tadi. Pendak ajeng imam salat subuh niki teng telundakan masjid sing enek wong kafir. Kanjeng Nabi miyos kon dalem dicedeki, terus idu di depan Kanjeng Nabi. Cuk! Bar ngalih. Marah blas. Sesuk ngoten ngalih, dipapak. Kanjeng Nabi medal kon dalem, didoni ngarepe. Cuk! Marah blas. Satu hari sing ngidoni mboten ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur, "Bat sahabat dalem Kanjeng Nabi. Ora sing biasa ngidoni aku ki mengko ora nyang ning ndi." Enten napa Kanjeng Nabi anu kulino didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing ngidoni jenengan niki dina sakit, lara nggih. Tangan sahabat dipegang, cek. Ayo dendangi, ayo dendangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi sakit. Yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi. Yo sampean ditonggo tukang ngidoni sampean, terus sampean dikabari, yo sing tukang ngidoni awakmu kan lara nemen. Lak kapok, syukur. Modiaro pisan. Kanjeng Nabi tidak pernah sabar sampai kadang brepes. Do enek wong kafir, pirsa Kanjeng Nabi ki ngimami salat. Eroh Kanjeng Nabi ngimami salat wangsul. La ilaha illallah naudzubillah. Lah kok njukuk tletong sak timba. Pas Kanjeng Nabi sujud, tletonge diblek nih teng sirah Kanjeng Nabi sing mulya. Marah blas. Kanjeng Nabi tangi cekekal. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti jenengan beri petunjuk umatku. Umatku lho mboten ngerti. Lek ngerti mboten lek ngebleki letong Nabi ne. Lha Kanjeng Nabi. Iki cara sing ngomong iki salah dibleki letong kira-kira piye. Iki lho wong lungguh iki lho. Lah iki sing tas ngrasani muji hati iki. Cara Lukman sing wis kondang ning YouTube terus salat didoni kira-kira piye? Apa salat dibleki letong? Paling langsung tuwangi cekekal karo bengok, katamu kitek kuwi. Ora misuh, katamu kitek kok misuh. Ngono semua kiai kok misuh, katamu kitek. Lho teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir, matanya buta. Wong kafir mripate wuta ning pasar Madinah. Karo Kanjeng Nabi gak seneng. Tiap hari mencaci maki, menghina, memfitnah Rasulullah. Suwine 2 tahun yo brebes nek ndelok sabare Nabi. Pendak isuk diteri sarapan didulang pisan. Bendina ngelok-ngelokne begitu. Napa? Tiap hari diteri sarapan. Padahal bendina ngelok-ngelokne iki. Entuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo, basa sedo. Sahabat Sayyidina Abu Bakar niku matur teng putrine garwane Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Abu Bakar ki ya sahabat ya maratuwa. Karena Sayyidina Abu Bakar duwe putra jenenge Aisyah niku dinikah Kanjeng Nabi. Nduk, dalem ya. Aku ki nderekne Kanjeng Nabi kabeh iso nglakoni. Cara pendapatmu piye? Enten ya sing jenengan dereng saged. Apa? Niku lho dulang wong kafir teng pojokane pasar Madinah. 2 tahun didulang karo Kanjeng Nabi tiap hari mencaci maki Rasulullah. Ah, iso aku akhirnya nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikonang pojokane pasar Madinah. Didulang lagi sak dulangan ditewamplek cetuwer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang aku duduk sing biasain dulang. Sing biasain dulang aku wong elek dulang alus kowe kok kasar. Biasa lek sekone atos dipamah dhisik didulangne aku. Lah iki atos kok dulangne dangkrek ngakmu sop. Menangis Sayyidina Abu Bakar. Mbah, sing biasain dulang jenengan pun sedo.
Lah sapa sing biasain tulang yo sing betina jenengan caci maki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam genten wong mise nangis lajeng ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku lho sabari Kanjeng Nabi. Apa meneh karo garwane, Pak? Sahabat Anas cerita aku nderek Kanjeng Nabi 10 tahun. Rong tau pisan nek roh Kanjeng Nabi getak garwane. Apa meneh getak? Kanjeng Nabi ki rong tau karo garwane muni ngene, nyapa kae ra kok tandangi. Nyapa kok tandangi? Ndak pernah, Pak. Kanjeng Nabi ki saking sabare, saking ngreganine bojo, pendak ajeng tahajudan malam sing wedoke digugah. Dik, aku arep tahajudan pareng apa ora? Lek sampean pareng aku tahajudan lek ora ya ora. Subhanallah ngregani wong wedok. Mergo ngeten lho Pak, wong wedok iki lek turu sampean keloni, moro-moro sampean ngalih, atine lara lho Pak. Iya apa ora Bu? Aku ki lek turu karo bojo kula kok sumuk terus pindah kamar sesuk mambengi ra ngomong kok ngalih nyapa. Mbok yo lek arep ngalih omong, kadung tak grayai ndak enek apa-apa. Lho Kanjeng Nabi ki sadar, bojo ki lek dikeloni kok mara dicolne, tersinggung perasaane. Pamit, Pak. Kadang awake dhewe dadi wong lanang ya Allah. Metu sak metu wis ra tau pamit. Akhire nek tamu sing wedok duka mboten semerep. Duka ngondol apa ning ndi ki mo. Ora tau pamit la ilaha illallah. Hargai Pak istri, hargai. Wong Nabi ki lek nyeluk bojo urung tau jangkar iki. Urung tau nyeluk garwane jah Khadijah blas. Saha Isah blas. Lek nimbali kalih Pak jenengan tiru ya Khumaira. Wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Lek mboten ngoten ya Ummul Mukminin. Wahai ibunya orang mukmin. Monggo Pak tiru. Aja nyeluk bojo ora ngregani wis jangkar jerit pisan. Ton. Anak muda iki ton. Sing wedok ya pekok pisan. Iya men. Aku jek tandur men. Yu ton teko iki. La ilah kok ya lungguh ngarep eneh. Aku jan ngaji tahun iki jan jodoh ki ya ning ya Allah ning dono ki lho. Ngapunten Yuton. Mula Pak hargai istri lek nyeluk Dik, Bu, jenengan ngregani suwa. Jeneng Nabi lek garwane nimbali ya Rasulullah, ora tau jenenge. Sampai dia ngono, Dik dalem Mas, aja jenenge. Nek nyeluk Dik aja, nek nyeluk Mas aja Kang. Koyo kancane ngarit. Malah kuwi nek nyeluk sing lanang kek bareng. Nek karepmu piye iki? Kan ditekek lagi mulih kek. Lah rumahmu bojomu tekek apa piye to? Apa ayah ibu? Bu, dalem ya niru Kanjeng. Apa bunda? Bunda, dalem Pak Ndang. Mamulyaken. Apa papa, mama, monggo memulya Pak dalem apih mening niru Kanjeng. Waduh nek sing kenyih ora sugih kok papa mama. Lah rumahmu papa mama kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacek lek ora sugih ora pantes. Papamu ning nduk nimpal letong. Mama mepe karak. Mama kok doyan karak. Apa abah karo Umi? Umi dalem bah. Kopi mi oh nggih siap bah. Nek sing protes ora kiai kok abah karo Umi. Lah rumahmu abah karo Umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik utuk. Lah Umi iki kok rekap togel. Nyapa to Kanjeng Nabi karo garwane kok sabar, Pak. Awake dhewe lek gelem mikir tenan. Lek ditotal uripe wong wedok ki mek entek ge bantu sing lanang lho. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi ngregani bojo lho. Bojo ki tenan lho Pak. Bu, sandang pangan papan. Niku wajibane suami apa istri? Pak, sing wajib ngingoni iki suami apa istri? Ngingoni iki sego apa beras? Ngingoni iki sego aja kok kei beras. Dosa wong wedok kok kei beras, nyedik beras panganan dosa. Wong wedok wajib dingoni iki mateng. Mula nek ngono secara agama sing wajib adang ki wong lanang.
Mergo wong wedok dingone iki mateng. Mulai ibu-ibu ora adang ora dosa, mulai sesuk gak usah. Lho, sampeyan ora adang ora dosa. Bojomu sesuk bar subuhan omong ngono, adang. Sing wajib nyandangi iki wong lanang, nyandangi klambi dadi, Pak. Ora oleh sing wedok dikai kain. Nyadek kain jen klambi dodomono dhewe jahitan dhewe gak oleh. Wong lanang wajib nyandangi iki dadi, lek kewajiban nyandang iki tibakne sak ngumbahi pisan. Lho lek ngono sing wajib umbah-umbah wong lanang. Bu, sampean ora umbah-umbah ora dosa. Mulai sesuk gak usah umbah. Sing ning isor batin terus. Terus niki lho bojo kula teng mburi kula isor gedang iki lho terus. Sandang pangan papan sing wajib ngegene omah niku wong suami. Omah ki dadi Pak, ora oleh kok sing wedok kaya gamping, pasir, semen, bataku. Nyedhek gawe omah tukang ana dhewe kula ana dhewe dosa. Wong lanang wajib gawe omah ki dadi. Lah kewajiban ngegene omah ki tibakne sak nyapune pisan. Lho lek ngono sing wajib nyapu niki wong mulai sesuk ibu-ibu gak usah. Lho tenan. Lho sampean gak percaya ning Arab Saudi ki Pak, negara Islam Pak. Ora enek wong wedok ning Arab Saudi adang nyapu omah umbah-umbah gak enek. Lah sing adang nyapu omah umbah-umbah sapa? Lek ra wong Blitar, wong Tulungagung. Didadekne TK. Lek awake dhewe gak sanggup adang nyapu omah umbah-umbah, tulung golek pembantu Pak. Mula wong wedok Arab niku yu ceritane, lek petang dina gak dikumpuli sing lanang mboten kuat. Nyapa mergo wong wedok Arab ki nganggur terus adang nyapa omah umbah-umbah sing nandangi pembantu. Wong wedok Arab ki uripe mek dolanan HP karo ndelok TV. Sing nomor loro wong wedok Arab ki lek dahar lawe mesti iwak wedhus. Lah iwak wedhus ki meningkatkan tensi birahi. Nafsune wong wedok tambah gedhe. Wis nganggur mangane iwak wedhus petang dina gak dikumpuli ndak kuat. Lah lek wong ndono lah mbok 2 wulan ra dikumpuli ndak masalah. Lah nyapa siji ra tau leren nek nyambut gawe, nomor loro ora mangan iwak wedhus lek ora rewang. Mula nafsune ndek. Jenenge 2 wulan iki cedheki sing lanang, ayo temak, ayo malah ra kere. Lah nyapa temak yah kowe iki piye to? Sesuk le wayahe tandur. Kalau wayahe nimpal letong. Lah tibakne wong wedok ndono hebat istimewa. Tibakne ning kene sing adang nyapu omah umbah-umbah wong layakkah laki-laki kereng karo wong wedok? Ndak pantes, Pak. Mergo awake dhewe uripe dibantu wong wedok. Wong wedok iki lek gelem kerja ning Arab, adang nyapu omah umbah-umbah, sakniki gajine 8 juta. Aku tak takon, sampean bantu suami adang nyapu omah umbah-umbah bayaramu pira? Kaya ngono kok kereng cetil pisan. Ya tenan, Pak. Mulai nek dawuh sok ning neraka ki sing akeh isine wong wedok, kuwi duduk wong wedok ndono. Mergo wong wedok ndono hidupnya membantu mula minimal 3 wulan pisan Pak, tulung mak cah-cah tukokno klambi anyar. Alah wong 600 ya wis apik. Sampeyan iki lek ditukokne klambi 600 berarti sak wulan digaji 200, murah-murah. Lek enek wong lanang pelit karo sing wedok ndak pantes, kadang bodoh ki lho ya nukokne klambi. Aku kira sapa muni blas. Kula ning anu Bu mula wingi panitia tak omongi, Mas golek ngaji ibu-ibu saleh ngarep, aja adoh-adoh karo aku. Mergo aku ki lek ngaji butuh enek sing nyaut. Nggih lah sing gampang nyaut ngaji kula ki ya ibu-ibu. Aku seneng lek tak terangne muni blas. Tenang, kaya kayak mau muni mbote. Ya berarti ngrungokne ngajiku. Yo besok Kanjeng Nabi guyu apa? Mbote. Kanjeng Nabi ra ro karo mbote. Lah tenan, Pak. Sekali tempo bojo ki dijak rekreasi, disenengne. Nggih napa nggih? Aja mek dijak drep tandur. Sekali-kali jak ning pantai, ayo Dik ning pantai. Nyapa, Mas? Ya sekali-kali kayak film India. Engko lek kok kono mlayu wae.
terus etok-etok tiba terus tak tubruke. Aku ora pamer yo biasa bojoku kula tak jak ning JLS, ayo dik melu ngaji tak inep ning hotel. Lho pancen wong Kanjeng Nabi ya ngono kuwi lho, mbantu terus e. Kula iki ora sombong yo bojoku ki ajeg pendak 3 wulan pisan, mesti tak lebokne toko klambi. Sapa sing muni dilebokne tok ki mau. Ya tak tukokne wingi tak lebokne ning toko sing gedhi dhewe nang Blitar, dik mlebu milio klambi sak sirmu sing penting aja punjul 50.000. Tibane padha cowet ile tiba. Mula ayo para bapak awake dhewe iki sing sabar karo bojo karena hidup istri itu membantu suami. Mula jenengan berbahagialah karena hidup panjenengan berbakti kepada suami. Jeng Nabi ki nate panggih dateng dalem Sayyidah Fatimah. Nduk jeng Nabi Sayyidah Fatimah wadul bah nyapa jenengan pirsani tangan kula. Loh. Lah napa kok kayak kapale nggih niki mergo bendina ngedangni daharane Sayyidina Ali. Nyapokne dalem Sayyidina Ali, ngumbahne agemane Sayyidina Ali. Bah, kula niki putrine jenengan, mbok kula jenengan golekne pembantu. Mosok anake Nabi ra ndek pembantu. Wong ning Tulungagung anake kami tuwa ndek pembantu. Apa jawab Rasulullah? Nduk, aku ki lek pengen apa-apa malaikat royokan. Kowe rasa hadang tak kongkon malaikat selesai. Rasa nyapo mah selesai malaikat sing nandangi. Umbah-umbah ngongkon malaikat selesai. Tapi aku enggak pengen ngono kuwi, Nduk. Aku kepengin kapal ning tanganmu kena gawe saksi nang akhirat lek hidupmu membantu suami kuwi kapal ning tanganmu kena gawe karcis kena gawe tiket mlebu swarga. Mula ibu-ibu sing tangane kapalan ora usah diguntingi. Sikile sing nyelepor pecah-pecah jarno kena gawe saksi hidupmu membantu. Kesimpulannya sesuk adang neh ya. Sok umbah-umbah nggih, nyapu mening berarti wis. Kono langsung lah kuwi sing tak enteni. Pun kesimpulannya nyapa Kanjeng Nabi kok sabar, Kanjeng Nabi cerdas. Kanjeng Nabi duwe sifat fatonah, nyapa to Kanjeng Nabi kok sabar? Karena di balik kesabaran ada nilai pahala. Awake dhewe iki dadi wong lek iso sabaro, mergo wong sabar kuwi dijoli ganjaran. Mula Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge dirasani, dilokne, difitnah karo tanggane, dulure, kancane kok sabar, mongko besok kebaikane sing rasani ngelokne mitnah dikek ning sing dirasani, dilokne, difitnah. Mula besok akeh wong dono ning alam kubur kaget, enggak merasa punya kebaikan, kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yo, dalem malaikat, omahmu ndi Dono? Dono ki ndi Tulungagung? Ya melu aku yu, teng pundi malaikat? Mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku wong ning alam barzah niku roh tumpukan. Lajeng matur, malaikat tumpukan niku napa kok kuatah men ganjaran. Duh, ganjarane napa? Maca Quran. Duh, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pun saged maca Quran malaikat. Iya, sing pinter maca Quran ki tanggamu. Ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran. Mlaku malih roh tumpukan. Niku napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Lho, gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula pelit-pelit tiyang dono. Aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane kon becek ora tau nyang to. Lho tapi kula kan diganjarane sedekah. Tanggamu ki ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate awakmu sabar. Mula ganjarane sedekah. Mlaku malih roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya, aku roh. Kowe mbiyen arep daftar gak sida ta? Duitmu kok tukane Avanza. Lah tapi kula kan diganjarane kaji, tanggamu bu kaji, bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane kaji, Ada cahaya begitu indah napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Loh. Lah kula dadi wong dono mboten nate tahajudan napa malaikat. Iya aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Ate nguyuhmu ndak nyami nguyuh iyo. Lha tapi kula kan diganjarane salat tahajud, tanggamu bathuke ngecap ireng, susun 28 ning sayang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, ade awakmu sabar. Mula ganjarane salat tahajud,
Sadari, dirasani, dilokne, difitnah, dipaido. Niku untung karena kita ditukar dengan pahala. Mula jenengan nek dirasani, Mbak, sampean dirasani diri saiki malih kemayu. Jawaban, alah bene wong dirasani ra kelonge, alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing ngrasani diteri. Lho, kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Aku pengen roh lek tangga sampean kabeh apik ngrasani maido mitnah sampean ra tau, sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning dono nek wong nganyelne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab panggah diingung karo Allah. Allah lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged, tapi karo Allah panggah diingung sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Kanjeng Nabi dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawa ikohu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga yo ganggu. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teko, adik montore kenal potelo. Tang tang tang. Sampeyan sari gregep. Lah diluk kesirup dheke teko neh. Ganggu karo sampeyan. Jam 12 awan jenengan Pak kundur ke sawah, enak-enak lungguh nang bale glitakan. Lho kok tanggamu muter tiba wanter, adik salone didep ning ngene sampean. Adik lagune panggah kuwe, pokoke joget. Tun mbokmu. Adik mbokmu ki tun tenan. Tangga sampean kuwi ganggu sampean, gak mlebu swarga, mergo ganggu tanggane. Sahabat balik bertanya, sing mlebu swarga sinten? Sing diganggu pokok jadikanlah tiket kesabaran untuk masuk surga. Yakini, imani bahwa di balik caci maki orang lain ada nilai pahala. Bu, tanduran iki lek pengen subur dirabuk letong. Letong ki gilani, tapi dibutuhkan untuk ngrabuk tanaman. Mula sampe nek duwe tangga greget ning nganyelne, anggap penahe dheke letong. Mula sampe nek duwe tangga jahat kok liwat ngarepamu, semantan ana letonge liwat. Lha sampe iki karepe enek ning kene wong model letong enek. Nanti lek rewangi ngelokne, sampe nek wong rewang ngelokne omong ngono sane jarno letong kok. Bu. Lah sampeyan iki karepe ndek tangga apik, maido ra tau, ngelokne ra tau, mitnah ra tau. Lah terus sampeyan oleh ganjaran kondi. Bu. Sampeyan iki tenan yakin ana bahwa di balik sakit hati orang lain ada nilai pahala. Nyapa to dokter iki kok rata-rata sugih? Golek ana dokter melarat gak enek. Dokter ki sugih sebab sitok apa sabar karo wong lara. Weh. Kok dokter kok karo wong lara kereng? Tak jamin kere. Lah piye pendak nek wong arep suntik ya? Suntik kok. Tak tunyu dias suntik kok. Ora usah suntik rene. Mula saking sabari dokter iki gak tau nolak penyakit. Sakit napa Mbak? Darah tinggi pinarak. Niku darah rendah pinarak. Niku diabetes pinarak. Niku asam lambung pinarak. Niku asam aura pinarak. Saking sabari dokter sing di penyakit gila. Dokter ki mboten gila. Sakit napa Mbak Borok Bu dokter? Pundi kula gila Bu dokter? Pundi niki lho. Ya Allah Mbak kok akeh sete. Diresiki karo dokter. Sabar karo wong lara. Pertanyaane, nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki duwe iman. Duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duit. Lah duwite arep diwehne, Dok. Dokter kuwi sabar karena ada keyakinan, sabar kuwi iso nekakne duit. Sampeyan lek pengen sugih nang donya, jadilah dokter jasmani. Sing nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes dan lain sebagainya. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat, ayo jadi dokter ruhani. Tanggamu sing duwe penyakit ruhani sabarono. Sakit napa Mbak? Kula kenyih pinara. Niku kula tukang maido pinara. Lah niku kula tukang mitnah pinara. Lah kae lek rewang tukang ngentit iwak pinara.
Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Wis ayo awake dhewe sabar karena di balik kesabaran ada nilai paha. Wis sampean golek tangga apik cocok karo sampean ra bakal nemu. Mula awake dhewe dadi wong sing dieling-eling tanduran iki lek pengin subur kudu dirabuk le. Lho lek ngono urip ki ning sekitare awake dhewe ya butuh le. Lek duwe tangga nganyelne anggepen pengajian dalu menika judule Bu, iki wis tak terangne sabare. Wektale wis meh jam ya Allah wis jam 11 punjul 3. Wis 2 jam. Urung tak terangne lomane. Ki apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Apik jane maneman, tapi wis bengi apik lomane. Mening. Tapi wis bengi kok. Piye diterusne? Wis bengi kok. Ge apik lomane, tapi wis bengi kok. Apa ngene ae ngene kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi rezeki jembar halal. Ditebehaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri salih-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing urung didongani kok mbateki ndek penyakit kejulinu tangane. Pun Bu nggih. Pun kula donganane riyen nggih. Sakderenge didongani sepakat nggih. Sepakat. Ngingkung. Sambil gorenge. Wis didongani sik. Nek ndonga ngene yu, aja ngene. Ndonga kok ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jadi bendal fawqi sama zahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khosah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.